Kula nyuwun dipun gendong Bapak. Wangsul wonten ing negari Ngastina kula nyuwun dipun gendong Bapak. Ora ana akrabe babar blas. Kaya gendong aku kekuatane sepira ta wong awake cilik kaya ngene malah nendang. Sapa? Manut. Masa aku gendong kowe? Kan aku ora kuat. Ya kene mendelep kene. Kok diplotrokke ta? Salah kok nresep-nresep. Piye gendong apa piye? Gendong truk kesel aku. Ya yo. Sowan sinuwun Prabu Pandhu Dewayana karo Dewi Kunti Kalibrata. Mesti para putrane sing kaya ngono mau wah bombonge tanpa pepindhan. Wah, saya nganakke pesta Ndrawina, makan gratis, minum gratis. Ha iya. Wis suwe nang tengah ngalas, kowe karo aku nunggu Ndara Bratasena yo. Saiki sowan nang negara Ngastina. Yo. Langsung gara-gara apa? Aja. Mengko. Engko bahanku ilang lho terus men. Nemu ngenggon wae nemu ngenggon. Wah, wis. Aku arep ngetokke desa sing saka Pelawak. Desa sing saka Pelawak iki Sardana Kasina Indra. Mbuh ra caturan ora. Tunggu, Truk. Semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Oh, Mas Tunomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng, Kakang Narado, Kakang Resi Kanika Putra, Akarya kagiat sotaning manahipun ingkang rayipun Jatimurti. Dene jengandika Kakang Narada tumunten mlebet wonten ing Bali Martya Kundha Manik. Kakang Resi baya wonten mari damel menapa? Amr kencang warudaya pak pong buk bolong kali codhe sapa sing gawe? Lha nuwun lho, Dik. Estripun malah gumun raos sing manahipun ing Raka Siti Pangadaludal. Dene Paduka Adi Pramesti Bathara Guru mboten ngraosaken gara-gara ingkang tumanduk wonten ing Kayiwangan Suralaya. Luripun kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten. Ah nggih, mestinipun Paduka sampun karaos. Bilih Kayiwangan sakmangke wonten gara-gara menapa to ingkang dados dasaripun dene Kakang Narada paring dawuh mekaten. Menapa wonten satunggiling pandhita tapa lemah sangar kayuwaing. Menapa wonten satunggiling satriya ingkang malih tingal ingkang dadosaken gara-garaning Kayiwangan Kakang Resi. Ah mboten. Mugi andados ing kawuningan. Bilih sakmangke repat kepanasan geger kathah sangganing para Jawata, para widodara-widodari ing samya ngungsi golek papan pandhelikan, nungsang puyang gudel bingung. Lampahipun para Jawata dipun sababaken saking menapa? Setunggal ingkang dadosaken gara-garaning Kayiwangan boten saged kejawi namung polaipun inggih menika Gajah Sena ingkang sakmangke pados kasuwargan. Nyuwun dhateng sangganing para Jawata mugi sakmangke Gajah Sena pinaringan kasuwargan ingkang angka sepisan dene angka kalih boten sanes kejawi namung wujudipun bungkus atmajanipun inggih menika wayah Paduka ing Ngastina Prabu Pandhu Dewayana ingkang sampun wonten gangsal welas warsa dereng pundhat anggenipun nglampahi lelampahan wujud bungkus wonten telenging wana Tik Brasara. Kalau nuwun sewu lho, Dik, menawi babakan bungkus menika tumrap kula sampun dados kodrating para Jawata apan mekaten lampahanipun atmajanipun Pandhu namung ingkang dadosaken gara-gara ingkang sakalangkung inggil boten sanes kejawi namung pamutahipun Gajah Sena menika kala wau. Liripun kados pundi Kakang dene Paduka paring dawuh mekaten? Inggih, amargi kasuwargan menika papan panggenanipun para titah, papan panggenanipun para titah ing bata ingkang wujud jalma menungsa boten lamak
lan boten pantes ing atasipun wujud satu kewan teka anggayo kasuwargan. Menika ing dadosaken gara-gara wonten ing Kayuwangan. Mekaten Kakang. Lajeng saenipun sak mangke kados pundi? Lan nuwun sewu. Ingkang dados dewaning para dewa. Mangreh para Jawata menika paduka Adi Pranasti Bathara Guru ingkang menang murba masesa dhateng sagung para titah ingkang kumelip ingkang rumangkang kedunungan kulit kedah saged madangaken kawontenaning Kayuwangan menika saking pokal gawenipun Gajah Sena ingkang sakmangke sampun tenggo wonten repat kepanasan di pilah ing Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Kakang Narada menawi kapitang katraju sarta gelar liwagipun gulung kekalihipun gara-gara menika mor misah tegesipun kados pundi krana pangamuking Gajah Sena menika wonten sambung rapetipun kalian kawontenanipun bungkus atmajanipun Pandhu Dewayana ing mapan wonten ing Tibrasara sabab sambut pinesti pancen Gajah Sena menika badhe pikantuk kanugrahan nanging sanes wujuding kasuwargan ing mapan wonten ing Kayuwangan nanging Gajah Sena kedah tumimbal lair malih tegesipun nangemongi dhateng jagatipun bungkus ing mapan wonten ing wana Tibrasara mila Kakang Narada klaturi mendhap wonten ing repat kepanasan kadhawuhana Gajah Sena supados sakmangke saged ambedah wujuding bungkus ing mapan wonten ing wana Tibrasara dening ingkang saklajengipun Bathara Bayu kadhawuhana supados paring sandangan dhateng jejabang ing mapan wonten telenging bungkus ingkang sampun gangsal welas warsa mboten pundhat saking lampanipun kanthi cara mekaten sakmangke badhe padhang lampanipun bungkus angka kalih Gajah Sena tumunten badhe pikantuk kanugrahan Kakang Resi Narada mugi-mugi lebda ing karya satindak ndika Kakang Narada sampun supe kadhawuhana dhateng Atmaja Ulun Bathara Bayu inggih ngestaken dawuh Bayu Narada bapakku piye metu njaba tepun tindak ulun wah Bathara Guru aku njaluk pamit Bathara piye ora usah dadak panjenengan ulun ngambali panjenenganipun Jatimurti yo kita ndisi ana laku mapan ana ing wana Tibrasara nganti sandangan ingkang kinarya srana jejabang supaya mengko sakwise mudhar saka ing jroning bungkus wis ngrasuk busana paringan kita wah yo ngestake dawuh dene panjenengan ulun bakal budal merpeki kelawan Gajah Sena meber pangamuking si Gajah Sena aja keladuk wani mrawasa marang Kayuwangan Suralaya ngastu padha dawuh Narada bapakku aku njaluk pamit budal marang wana Tibrasara surti ati-ati duga-duga digawa sewang-sewangan laku muga-muga lebda ing karya dadi bombong penggalih wangun Jatimurti Narada kangit kelap-kelap marang mubal babaling pepinginan ingkang tan bangkit pinambeng wekasan ngawu gawar ngawur kang dadi patrap kita ora krasa yen to ingkang kita rusak kuwi penanganing Kayuwangan mongko kita kuwi titah semantah wujud jalma utawa satu wana yen nganti kita keladuk ngene ngrusak repat kepanasan kita kuwi ora bakal entuk kanugrahan kasuwargan nanging malah kepara bakal gedhe dosa kita kang mangkono bakal cinadhang manjing ana ing candra dimuka sabar ya Gajah Sena sabar pukulun Bathara Narada Gajah Sena piye nyatanipun sampun wungsal wangsul anggen kula matur sanipun para Jawata anggen kula gesang wonten ing Madyapada menika sampun kuwawaken nyumurupi dhateng kawontenanipun jagat tumeli kula kepengin pejah sarana sampurna pikantuk kasuwargan jati iya ning kita kuwi kudu eling kasuwargan ki dudu papaning satu wana ning titah jalma menungsa ingkang katarima uripe nalika ning jana luka tumindake apik sarwa becik wekasan boboting dosa luwih enteng tinimbang boboting kabecikan tumuli kang mangkono bakal bisa manjing telenging kasuwargan jati ning kita ki satu wana kita ki kewan lah kita kuwi ora sampurna nadyan kita kuwi turun gajah Herawana titianing Bathara Indra nanging kita kuwi wujud satu wana kita kudu sadar kita kudu eling kita kudu rumangsani marang wujudan kita menapa samangke sampun boten pikantuk margi anggen kula badhe gayuh dhateng kasuwargan ana aja kuwatir dewa ki adil kang dewa ki adil
Iki mau ulun ngadhep Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Manikmaya. Ngaturake apa kang dadi pepinginan kita tinampa dening panguwasaning Sang Hyang Jagat Girinata wanter timbalaning Sang Hyang Jagat Girinata marang panjenengan ulun supaya matedhakake dawuh kelawan jeneng kita. Dawuhipun kados pundi? Kita entuk kasuwargan. Wah, dalah matur sanget kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan ulun. Kanthi mekaten lajeng pundi marganipun supados kula saged nggayuh kasuwargan kita. Aja kesusu. Ana dalane lan ana lelakone. Dalampanipun kados pundi? Kita muduna ana ing alas Tik Brasara. Golek ana. Ing kono ana wujuding putra Nalendra ingkang kasetrakake merga wujud bungkus. Bungkus mau wis umur 15 taun, mongko ora ana srana iso mbedhak wujuding bungkus. Amung glundang-glundung ngalor ngidul. Kita didhawuhi supaya mbedhah wujuding bungkus. Janji kita iso mbedhah wujuding bungkus tinar buka kasuwargan kita. Pungulun. Gajasena piye? Nanging lak dawuhing dewa menika mboten dura. Ora ana dewa kok ngapusi iki ora ana. Dewa iki ora bakal atur dura kelawan titahe apa kang dadi sabdaning dewa kuwi kaya Wikresna tumamen drancang tan kena lumebek. Kudu kelakon amarga ucaping dewa iki padha karo kodrat utawa pesti. Mekaten. Ya. Mula kita muduna ing warwana Tik Brasara. Bedhahan wujud bungkus, yen kita iso mbedhak wujuding bungkus, ing kono bakal katon dalan kita entuk kasuwargan jati. Mekaten Pungulun. Menawi ngaten kilanan kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Janaloka. Lan kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan dene Paduka Pungulun sampun kepareng paring pepadhang tumrap ing lampah kula. Ya, tiba padha-padhan surti hati-hati ya. Aja kleru. Bungkus putrane Nalendra Ngastina Prabu Pandhu Dewayana. Umure 15 taun. Ngerti? Ngertos. Sing titi lho iki ngestakaken dawuh. Muduna. Ulun jampang. Bakal tekan kapan Kakang Mas nggone nandhang kahanan keng kaya mengkene Siwa. Pendak dina Permadi kudu sumusul Kakang Mas ana ing alas Tik Brasara. Wujuding bungkus ingkang tansah gumlundung ngalor ngidul. Kuwatir rasaning atiku Siwa yen to nganti ana satu kewan galak ingkang mrawasa kelawan kahananing bungkus iki. Siwa Semar. Kula dhewe nggih mboten ngertos. Lha niku gumun ing atase wujud bungkus wis 15 taun kok. Mboten enten sing iso mbedhah wujuding bungkus. Mongko saya cuwe saya gedhe ingkang sekawit amung gereng-gereng ngeses angin Prabawa Lesus sakniki wis iso glundung ngalor ngidul. Mongko pendak-pendak kecemplung jurang ketatap watu kebentus sela ageng niku ya ora babak ora tatu bungkus. Niki pripun kahananing Kang Raka? Kaya isa ya terus. Adiling sing maha kuwasa kaya ngene iki. Arepa bungkus ketok nek disawangi kaya gajih. Heeh. Ning nek kena watu, kena wit ya ora bakal suwek ki ya ngene iki. Adiling sing kuwasa kekuwataning sing maha nasa. Kaya aku dhewe ya gumun kaya bayine iki ora mati nang jero. Monggo nang alas. Pendak-pendak awake dhewe teka nilai bungkus mesti wis cedhaki macan, cedhaki singa. Monggo bareng tak cedhaki macan digusah singa, digusah sreng. Ki nek diceplok digoreng piye ya, Tru? Dengkulmu ora. Ana bungkus kok diceplok digoreng kaya ndek. Ayo wujude ngono kuwi. Ning gumlundung ngeses-ngeses. Napa ndara Permadi mboten beta pusaka jemparing menapa curiga supados dipun sadados sarana mbeset bungkus niki mbok menawa iso bedhah. Sura kurang-kurang gong jarine bapak kon golek welat. Empring kae sing landhep nyatane ya ora tedas. Jarine bapak kon golek gabah. Dibeset nganggo gabah ya ora tedas.
Aneh kok. Arep pirang taun meneh awak dhewe sobo ngalas. Wah, cilaka iki. Nek ora ana sing iso mbedah iki engko terus gawe wiranging sinuwun Prabu Pandhu Dewayana. Nalendra Ngastina peputra bungkus 15 taun. Ora bedah-bedah. Nah aku goleke jugangan terus ben nyemplung jugangan guru ki wis karuane rasa dadak ngopeni bungkus ya, Tru. Heeh. Ha ning anake. Anak apa? Buat lagi. Buat lagi lah. Omong gampang kok. Ora angel lho. Ora kaya nglebokke ATM. Iki meng ras-ramas ambangane ngene iki. Kowe karo aku ya kapiran. Bagong. Nun. Nek kowe ora gelem nderekke aku kowe bali ora apa-apa. Aku ora mbok nderekke ora apa-apa. Aku wegah yen duwe abdi sing gresula Bagong. Kapok kowe. Ana minggat kana. Mulih kana rasa nderekke Ndara. Wong kuwi kewajiban kok senengane gresula ora. Di apa jenenge iki dilakoni kanthi ikhlas. Sapa ngerti sok bungkus iki dumadang terus awak dhewe duwe juragan. Wong ki bayi iki nek siji kalung usus, loro wujud bungkus, kuwi bayi sing pengpengan. Lho, bayi sing bakal dadi menungso sing top. Kaya aku mbiyen ya, Pak. Aku mbiyen kalung apa, Pak? Kowe mbiyen kalung usus ning usus cedhak silit. Mula mambu. Mula bentuke kaya telek ya. Mbok ya sing apik kok ora. Aku sing kalung usus ya, Pak. Ora ana sing kalung usus. Kowe ya ora kalung usus gareng. Gareng ki julung caplok. Tegese laire surup. Petruk ki julung tungkul, laire esok barengi srengenge jedul. Modal. Berarti sing kalung usus meng aku. Kali ki julung caplok, julung tungkul, aku apa, Pak? Kowe mbiyen metu ki katutan kathoke mbokmu. Dadi rung sempat ucul-ucul kebacut metu kowe mula kalung krokodil. Romae modal. Kalung kain aku. Mula kowe nek ndi adusa mambu kok. Kali ya bentukmu kaya ngono kok, wah cilaka tenan. Kakang Semar, kula mintuk dina iki Kakang Mas ora keduga entuk padhang saka panguwasaning Gusti. Permadinetya gugat marang Kayiwangan. Aku ora nrimakake kaya ngene pasiksan ingkang sinandhang dening kadangku Werda Kakang Semar. Mbok menawa iki ingkang winastan bungkus putrane Nalendra Ngastina Prabu Pandhu Dewayana ingkang kasitrakake ana ing telenging Wanatik Brasara. Dadi jalaran nggon kowe entuk kasuwargan jati. Cah bagus. Yen pancen kowe isih urip, kowe mesti krungu apa kang dadi pengendikaku. Sing gedhe pangapuramu, yen to kowe nandhang cilik loro gedhe tekaning pati merga ketujah gadhinge Gajasena. Ora niat aku bakal mulasara kelawan kowe. Nanging apan wis dadi dawing Sang Hyang Jagat Girinata, dadi jalaran nggon kentuk kasuwargan. Dumung kula ngakoso Ibumu Pertiwi ing kene marganing patimu lan dadi jalaran aku entuk kasuwargan jati. Bocah suwek punang bungkus. Nalika semandrayah-grayah asta ing mapan wonten telenging bungkus nenggiat majaning Prabu Pandhu anyandak gading kiwa tengen. Saka rosane nggone anyandak wekasan gading sinempal wani dadi jalaran pejahing Sang Gajasena. Nalika semanten keparenging Jawata Noyan Ayu Baskara titi mangsa bedah wujuding bungkus wonten jejaka ingkang gagah pideksa godhek wok simbar jaja. Dadi kagiat nenggih Sang Hyang Mikula Narada sigra tumiyap saking dirgantung. Sapa sing gawe? Aduh. Ora jeneng mokal. Lah ya wong 15 taun mapan ning telenging bungkus. Monggo ora nate kesenggol dening apa wae.
ora kena sroting Sang Hyang Pratangga Pati mul kuning gemrining kaya kencana sinangling pangulitane mongko gagah gedhe dhuwur wis nganggo sandangan jangkep apa sing diparingake dening Hyang Pikulun Bathara Bayu Kampuh Poleng Bang Bintulu Klat Bau Bali Bar Manggis lan sak piturute Bayu ya kabeh wis tak paringake marang jejabang mapan nontelenging bungkus. Bocah iki kok gedumel lambene iki arep omong ning arep omong apa wong nyatane ya durung bisa omong. Wah. Gedhe kono karo kowe suara. Iso gedhe banget. Aku sapa? Nah, ngandel ora. Aku sapa kuwi sangel pitakon sing angel. Kita kuwi durung duwe jeneng ya, Nggir. Kita kuwi jejaka ing mapan telenging bungkus 15 taun. Wah, yen aku durung ngerti aku sapa, kowe durung ngerti aku sapa, lan kae uga durung ngerti aku sapa. Aku kuwi asale saka ngendi? Asale saka bapak kita lan ibu kita. Bapakku sapa? Bapakmu kuwi Nalendra ing Astina, ya kuwi Prabu Pandhu Dewayana. Ibuku sapa? Ibumu putri saka Mandura. Oh. Kena ngopo aku ning telenging alas yen pancen bapakku kuwi ratu. Sabab kita lahir wujud bungkus, ngerti ya? Kita kuwi 15 taun ana ing alas Tibrasara kene. Disetrakake dening wong atuwa kita merga wong atuwa kita rumangsa isin duwe anak kok wujud bungkus. Tumule disimpen ana ing wana Tibrasara suwene 15 taun. Dene kita ki atmajaning anu Sang Hyang utawa Prabu Pandhu Dewayana ingkang angka 2 ingkang barep ya kuwi kadang kita Puntadewa kita wujud bungkus. Saktemene kita wis disusul dening adik kita ning gandeng kita wujud bungkus. Mula tetep kita ingkang tinemu tuwa dene adik kita ingkang tinemu nom. Yo sakarmu aku radhong. Sing baku aku anake Bapa Pandhu, ibuku Dewi Kundi. Iya. Sabanjure sapa ingkang bisa mbedah bungkus? Sing bisa mbedah bungkus ya kuwi Gajah Sena. Kuwi turun Gajah Irawana. Gajah Irawana kuwi gajah kayiwangan titiyane Sang Hyang Bathara Indra kelangenan Sang Hyang Surapati. Yo. Duwe turun jenenge Gajah Sena. Gajah Sena kuwi pengen entuk kasuwargan. Mula tumuli Gajah Sena didhawuhi mbedah wujuding bungkus. Gajah Sena iso mbedah wujuding bungkus, kita iso mbabar weruh kelawan Padang Hawa. Wah, iya. Iya, lah Gajah Sena manjing ana ing nganggo kita sajuga entuk kasuwargan. Wah, iya. Lah gandeng kita durung duwe jeneng. Mula waktu dina iki ulun ingkang bakal paring jeneng kelawan jeneng kita. Kowe ingkang bakal paring jeneng kelawan aku. Iya, ning supaya ana seksine. Dimen kadang kita si Permadi ya adi kita yang tansah nunggu lawan jeneng kita ning wana Tibrasara tekan kene dhisik mengko supaya iso wadul karo wong tuane yen ingkang paring tetenger kelawan jeneng kita ki panjenengan ulun. Pukulun menika wonten menapa? Apa iki lho sing wedhus kari dhewe iki. Karo dewa ora tau duwe tata krama gajah-gajah dengkul kita kuwi. Ulun iki ora dadi gajah. Sama sing mrawasa bungkus mau. Ngerti sih dikareti kok dirudar-rudar. Iki ngene ya Bagong lungguh sik. Wih. Soi. Bagongan lungguh dhisik. Pukulun menika sinten? Permadi wonten dawuh. Kita tansah nangis ning tengelenging alas. Kita tansah netesake waspa. Kang mangkono dadi penggalianing Hyang Pikulun jagat Giri Pratingkah ya Hyang Pikulun Manikmaya. Tumuli Hyang Pikulun Bathara Guru mbudidaya supaya bungkus iki iso bedah tegese kadang kita werda iso metu saka jroning bungkus. Sawangen, ya iki bungkus, iki kakangmu sing mapan ing klenteng. Mboten nginten babar pisan dilejeng andika sampun waluya nirmala temah jati temah mulya. Wah, iki sapa? Iki adi kita. Kadang kita taruna Permadi yang tak kandhake mau. Adiku. Iya. Wah, adiku iya.
Adikku, aku iso metu saka jroning bungkus. Kakang Mas, lajeng panjenengan menika nuwun sewu kaparingan pusaka asma sinten? Wah, aku durung duwe jeneng. Jon Toyang wae. Kurang ajar iki lagi dewa kok mbales. Satrio gagahe kaya ngono kok mung tukang dodol janganan. Bagong iki putra ratu kok Jon Toyang iki. Ora wangun babar blas ora. Wah. Ya paseksen. Bayu, ono apa? Kita nyekseni Permadi Kakang Semar kula tulis pados nekseni dhateng aturipun ingkang rayipun Narada. Iya, arta paringi tenger sapa? Krana sampun nalampah tapa brata. Monggo nyesagen dadal wujuding bungkus menika Gajasena mila kekalipun menika kula tunggalaken dados tunggal. Inggih menika kekasih Raden Bratasena. Bratasena. Mboten kinten babar pisan. Bilih kula sakmenika sampun pundhat anggenipun nandhang raos ingkang mboten kanten-kantenan sabab nenggo wujudipun bungkus. Yo Permadi. Wah. Kowe cah bagus-bagus kok ditutke wong elek-elek. Iki sapa? Menika abdi kula Kakang Mas sapa wae. Ingkang sepuh piyambak menika Kakang Semar Badranaya. Kowe ngopo Reng? Ndak ora kecathet. Rombongane. Iki sapa? Sing kaya tikus. Kula Nala Gareng, Kang Abdi Ndara Bratasena. Nala Gareng nggih. Wah, eneng meneh apa ora? Tasih wonten ingkang inggil wonten wingking menika. Kula Den. Wah, sapa iki lucu. Bratasena kok gumujeng ora. Irunge dawane ora jamak. Reng apa? Iki jelas calon aku sing disayang. Mergo ndara meresani aku kowe gumujeng kok. Menika naminipun Petro. Sing matane kaya nduk ceplokan kae sapa? Menika abdi kula ugi Bagong. Wah. Kae bakale wani karo aku. Kok ngertos matane mendelik tanpa kedhep. Sajae ora trima nek aku dadi dulurmu tuwa. Gong, kedhep apa, Gong? Kowe dikira nantang Ndara Bratasena lho. Kowe kedhep apa? Mataku ora iso kedhep. Hah? Mataku ora iso kedhep. Lah piye? Nek artane Asido malah kleru arteko. Iki kelet e matane, Tru. Awak senengane dadak dandan bareng kok. Aneh. Nek kedhep perkoso. Mboten Ndara, kula sayang kalih sampean. Wah, mendelik terus. Diculek mawon. Jenengmu sapa? Kula Bagong. Bagong Jon. Bagong Jon. Tambah sampe. Bagong Jon iki ya men anu milenial ya, Tru. Ah iya. Nek ora nganggo jeneng modern iki ketoke kaya wis ora jalan. Ah iya. Bagong Jon. Ya, Bagong Jon. Wah, Bagong Jon nggih, undang-undangane. On. Dijupuk saka ngendi? Jene dilangi dadi on. Oh. Sanggere ketekan Panongawan ngene iki tokoh-tokoh ora iso omongan. Ming do dienggo gojek sapenake dhewe. Bratasena, mrodo kakekku piye? Kita wis iso pundhat saka nggon kita. Laku prihatin suwene 15 taun. Yo. Mula ngono ya, Nger. Kita gage kundura marang negara Ngastina. Dimen dilarwake karo adimu si Permadi. Kaya ngapa bombong penggalih wong atuwamu Prabu Pandhadewana kelawan Dewi Kunti Talibrata. Lamun nyumurupi ya kuwi atmajane ingkang wujud bungkus 15 taun ning Wanatik Brasara wis lakon pundhat dina samengko. Yo wis pokoke dawuh Narada kakekku. Ulun kondur makayangan barengan kan Bathara Bayu. Sembah kuwatur marang Narada kakekku. Wah,
Bratasena aku bali marang swarga Maruta. Sembahku katur marang Bayu bapakku. Lan tansah netepana jiwaning kasatriya Yonggir. Pun bapa tansah mayungi laku Jantara kita. Mboten benten kalian panggraitaning ati kula bungkus 15 taun. Lah kok elok timen bareng jedul wujuding jejaka. Sampun godhek wok simbar jojo. Monggo blingah-blingah pasuryanipun kados mekaten. Jumbuh kalian atmajanipun Prabu Pandhu, monggo ibunipun Dewi Kunti. Bagus, bagus. Kakang Mas. Kula kepingin dipun gendhong dening Kakang Mas Bratasena. Miturut saking panggerbaning manah kula. Wujudipun jejaka ingkang ageng inggil kados mekaten Kakang Mas, kula dipun gendhong. Wah, Permadi, aku ngaturke panuwun dene kowe tansah nunggu kahananku ana ing jroning alas. Mula ora usah kuwatir. Balimu marang negara Ngastina tuduhna dalane aku nang bakal gendhong karo kowe. Nuning ngestaken dawuh. Bombong raos sing manah kula pangraos kula kados dipun lela-lela tuwi nampi sih tresnanipun kadang reda tumraping kadang taruna. Kula nyuwun dipun gendhong Bapak. Wangsul wonten ing negari Ngastina kula nyuwun dipun gendhong Bapak. Ora ana akrabe babar blas. Kaya gendhong aku kekuatane sepira ta wong awake cilik kaya ngene malah nendang. Sapa manut? Masa aku gendhong kowe? Kan aku ora kuat. Ya wis kene mendelep kene. Kok diplotrokke ta? Salah kok nresep-nresep. Gendhong apa piye? Gendhong truk kesel aku. Ya yo. Sowan sinuwun Prabu Pandhu Dewayana karo Dewi Kunti. Kalibrata. Mesti para putrane sing kaya ngono mau. Wah, bombonge tanpa pepindhan. Wah, saya nganakke pesta Ndrawina, makan gratis, minum gratis. Ha iya. Wis suwe nang tengah ngalas, kowe karo aku nunggu Ndara Bratasena yo. Saiki sowan ning negara Ngastina. Yo. Langsung gara-gara apa? Aja. Mengko. Engko bahanku ilang lho terus men. Nemu ngenggon wae nemu ngenggon. Wah, wis. Aku arep ngetokke desa sing saka Pelawak. Desa sing saka Pelawak iki Sardana Kasina Indra. Mbuh ra caturan ora. Tunggu, Truk. Gat pangestu para wayah Bathara Jagat Wiladala. Kaya lumaku ing wanci peteng kepapak obor sosro biar padang trawangan. Penggaliku bareng aku nyumurupi marang suwane putuku Bratasena kelawan putuku si Permadi paran Padharjo nggir Bratasena. Untuk berkah pamujine Matswati kakekku. Sowanku niring Sambikala aku ngaturake basaku katura. Ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wong tuwa tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Permadi putuku nggir cah bagus Padharjo sak praptanira. Tansah pinanganing kawidadan niring Sambikala Kanjeng Eyang. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning kene yang tampan ana. Kula pendhinggo jimat pariping dayan ana ing kasantosan. Kakang Semar Padharjo wilujeng sinuwun niring Sambikala kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun. Ya Kakang Semar ndak tampa ora liwat prayoga nunggonmu ngadhep ana ing ngarsaning ingsun. Sampun boten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Wirata. Bratasena Matswati kakekku apa? Permadi kula wonten timbalaning ngadhawuh.
apa to sababe dina samengko panjenengan ingsun utusan kelawan Patih Wirata Patih Nirbita supaya angulari menyang endi papaning para Pandhawa sabab pawarta ingkang sumambung nganti tekan talinganing pun Hyang Wirata sakbubare ya kuwi nalika putuku si Kunthi bakal nampa kanugrahan negara Ngastina banjur karemake ana ing kutha Pramanakati ana ing bali Sigala-gala nalika semono kabar ingkang sumebar warata saindenging jagat lamun Pandhawa sirna jroning kutha Pramanakati ana ing bali Gala-gala bebasan pepes bayu kang tapis kaya iso ora ana pangarep-arep tumuli aku utusan kelawan Patih Nirbita angulari menyang endi dununging para Pandhawa dene bejane sira putu-putu kalising sambikala lan apa to sababe dene sira ingsun timbali ana ing negara Wirata ger jumbo kelawan putuku Pandhawa kuwi apan dadi putraning Prabu Pandhu sing jeneng Singa singaning Nalendra iku ora ana lho kejaba mung Prabu Pandhu Diwayana ingkang wis mapan ana ing kasuwargan jati ya wawatakane ya anggone negara Ngastina bebasan jagat iki tanpa tanding mula wawatakaning bapakmu mau muga tumurun marang putu-putuku Pandhawa kabeh sira ngerti lamun dina samengko negara Ngastina wis ana calon Nalendra ingkang bakal gumanti kepraboning Si Dastarata ya sabab saka praduling Patih Suman ingkang ngandhakake yen para Pandhawa wis tekaning pati wekasan Dastarata misuda kelawan atmajaning pambayun ya kuwi Si Kurupati minangka dadi Prabu Anom ingkang besuke bakal nglintir keprabone Si Dastarata mula tak jaluk para Pandhawa aja nganti padha mesgul atine aku ora kepengin nyumurupi marang turasing Begawan Yasa ing Saptawarga padha regejegan mung rebut kamukten negara Ngastina mula sing jeneng wong tuwa kaya wong atuamu ing Wirata duwe pengangkah kepiye carane supaya putu-putuku ada padha rejegegan merga mung rebut negara Ngastina sira ingsun timbali sayekti bakal sun paringi kanugrahan sun paringi bebungah ora usah dadak ngucik keprabone Ngastina nanging tumrap wong tuwa kaya eyangmu ing Wirata iki marem-mareme kuwi yen to mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda nanging sarana bebodra dhewe aja kowe ngarep-arep marang tinggalaning wong tuwa ya mula ngerti ya Bratasena wewengkon Wirata kene eneng bumi ingkang isih wujud alas gung liwang-liwung mongko gawat keliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu bumi mau bakal ingsun paringake kelawan putu-putuku Pandhawa kinarya liru kinarya ijo ing negara Ngastina wana marta kuwi mau babatana sawise sira babati nggonen mukti kelawan kadang-kadangmu kabeh aja nganti sira ngucik marang keprabone Ngastina ingkang tan wurunga mung bakal dadi ajanging pasulayan kaya ngapa bomonge wong tuwa yen to muruh kananing putu-putuku padha tentrem ayem urip masinamadan Pandhawa mukti Kurawane ya mukti kanthi cara mengkono jagat iki ora bakal kobar marang angkara murka Bratasena Brahmara remangos wong yo ngambrengeng kati karunaning kaswase long lalu mangulati surya mangrang sang waya wah pancen hati-hatiku mung bakal nanjihke karo Dastarata bapakku babakan negara Ngastina ora niat njaluk nanging mung kepengin ngelingake yen to biyen tau tadi nampa welinge Pandhu bapakku ewadene kaya mengkono ngendikane Matswapati kakekku mula niatku karo Permadi tak wurungake yen to pancen Matswapati kakekku ora kepengin dumadining panca bakah antaraning Pandhawa lan Kurawa
Majapati kakekku ngiklasake wewengkon Wirata kang sinebut Wonomarta dadi kukupaning Pandhawa. Bratasena ora bakal wegah mung nampa kang dadi dawuhe Majapati kakekku ing Wirata. Semantun ugi kula Kanjeng Eyang menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat kosek aja kesusu. Kowe tak jarwani ya Bratasena. Nadyan wis watara suwe nggonku dadi ratu ning negara Wirata wis puluhan taun. Nanging bloko suta blak kotang terus terak. Peranganing kutha Goro kang gawe ning Parden wis nate ingsun tekani. Nanging mung siji ingkang durung nate ingsun prapta ana ing papan kono ya kuwi sinebut Wonomarta. Ya wana ing mertani alas ing gawat kliwat wingit kepati. Sabab ujaring ora padha ngandhake aja komong jamak limrahing menungsa lumrah nadyan dewa wae ora ana ingkang wani mudhun ning Wonomarta. Mula yen to sira wis nampa peparinge yangmu ing Wirata, Bratasena alas kuwi babatana resikana. Monggo yen wis kelakon sira babati sira bebodra wujud negara kinarya mukti putu-putuku para Pandhawa. Yen pancen kaya ngono prastawa dawuh timbalane Majapati kakekku, aku nyuwun pamit. Dina iki uga aku bakal babat Wonomarta. Sira nyuwun apa Bratasena? Apa sira nyuwun wadyabala? Ora, aku ora butuh wadyabala. Kancaku ya mung Permadi. Merga sing bakal mukti ngawibawana ing Wonomarta aku sak sedulur. Yen to aku ngajak wadyabala Wirata tan wurunga mengko yen wis paripurna nggone babat padha klesak-klesik padha ngrasani karo Bratasena Pandhawa isa mukti nang Wonomarta merga saka pambiyantu ning wadyabala Wirata aku wegah isa ya saka aku ora ya saka Bratasena. Apa kowe njaluk sangu Raja Brana Mas Picis gunane dienggo apa? Aku arep bakal mangkat babat ora ropian-ropian ora seneng-seneng. Mula ora ana gunane yakin aku sangu Raja Brana wujuding Brana Picis paringe Majapati kakekku. Malah wiwit aku babat ing kono aku bakal nglakoni prihatin yen perlu ora mangan ora turu. Durung rampung nggonku nglakoni prihatin, durung rampung nggonku babat Wonomarta. Wiladal jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Wah, pengawak waja. Saiki kowe tak tanding kowe nyuwun apa? Yen Raja Brana ora nyuwun, wadyabala ora ngeparengake, sira putuku Bratasena njaluk apa? Tak jaluk Majapati kakekku. Wiwit dina iki aja nganti kowe nglakoni dahar sarta sari. Cegah dahar kelawan Indra supaya nyembuh kekuatan lahir batinku nggonku babat Wonomarta. Aja pati-pati kowe nglakoni dahar sarta sari yen durung krungu kabar Pandhawa kelakon babat Wonomarta. Kuwi ladal. Bratasena, Majapati kakekku piye? Bojo sesanti Niskala, pandungaku muga-muga lancar laku jantramu ngene babat Wonomarta. Ora nemu alangan sewiji apa Kakang Semaraku titip Werkudara Bratasena lan sak kadang-kadane ngene babat Wonomarta. Nggih, kula nyuwun. Wis metu saka kedhaton negara ing Wirata paran pawartane Yayi. Barep kakangku. Dawe Majapati cetha ndak tampa. Nggone barep kakangku karo aku lan Permadi mudhun saka Saptawarga pengajap genahke perkara negara Ngastina. Nanging kowe tak kabari yen to Dastarata bapakku wis misuda lawan Kurupati jumeneng Prabu Anom. Tegese Kurupati bakal gumanti keprabaning Dastarata bapakku. Nanging wanter timbalane Majapati kakekku Pandhawa aja mesgo latine, aja kagul kogelan rasane. Merga pengajaping Majapati kakekku aja nganti dadi dardah antaraning Pandhawa lan Kurawa. Mula tumuli Majapati kakekku paring dawuh karo aku. Pandhawa bakal entuk liru bumi ya kuwi ingkang winastan Wonomarta wujud alas gung liwang-liwung. Dadi sarana ijole negara Ngastina. Mula bareng kakangku bareng tak pitung bebasan rebut balung tanpa isi. Yen to awake dhewe nganti tekan negara Ngastina, luwih-luwih aku ngamuk ana negara Ngastina. Bakal asor pocapane dadi rasananing para kawula.
dene turasing Begawan Wiyasa teka rebut negara Ngastina rebut kamukten ora apa jeneng jejemberi marang asmaning kang nurunake mula aku disiki Purbawasisaning barep kakangku nampa apa sing dadi ngrikaning Watswamati kakekku Wonomarta tak tampa bakal lak babati yen to barep kakangku tidha-tidha penggalihe babakan nggonku bakal babat Wonomarta ora usah padha melu-melu permadi rasa nyambut gawe kowe rasah tumandang karya Wonomarta tak babatane luwe-luwe kembar sing isih bocah aja nganti cedhak-cedhak karo nggonku tumandang mengko mundhak keneng apa-apa lakon iki tak lakonane dhewe Pandhawa mukti ya saka Bratasena ora ya saka aku yen aku iso muktekke dulur-dulurku kabeh tegese apa sing dadi kesaguhaning Bratasena ora mung kandhek ana ing pangucap naik kababar dadi pakarti nanging yen to aku gagal nggone bakal babat Wonomarta wah aku numpun Kakang Yayi semono gedhening rasa sih tresnamu kelawan kadang-kadangmu ngelingipun Kakang kuwi ringkih ing samubarange pun Kakang ora nate nyambut gawe kasar kaya siadi lan ora duwe kekuatan ingkang kaya Sira Yayi Bratasena mula babakan perkara iki pun Kakang mung bisa nyembuh donga pangestuning pun Kakang tumrap siadi barep kakangku sing dadi jole wong tuaku sing dadi jole bapakku donga pangestumu nyembuh marang kekuataning Bratasena ning aku njaluk karo kowe iya Dimas piye kowe aja ado-ado karo laku ning Bratasena merga yen ana apa-apa ana sing ngukup kuwandaning Bratasena ning tengahing alas Wonomarta Dimas pun Kakang ora bakal ado kelawan siadi nadyan kula mboten badhe tebi-tebi kan Kakang Mas wah aku titip nek kula Sediwa ya benten tangsen aja nganti keblasuk jroning Wonomarta mundhak mengko nandhang kacintrakan wis lakonane bapak inggih Jim Citrasena ngantos Gurawalan anggen kula bidhal saking pertapan Sumur Gumuling Anggara Parna wonten timbalan aja kaget kita ulun piji mangarsama ana ing Sulindra Bawana nggih magepokan kelawan kahanan Wonomarta Wonomarta inggih negari Indraprasta kepara nyata ingkang kita aturake kalawan panjenengan ulun yekti kita kelingan nalika kita ulun dawuh supaya yasa negara ingkang winastan Indraprasta negara kajiman mapan ana ing Wonomarta negara Indraprasta nalika semana ulun dawuh kelawan Jim Yudhistira sak kadang-kadheyan supaya madheg nalindraning bangsaning Jim miturut etunganing panjenengan ulun madheking negara Indraprasta wis ana 1000 taun bangsaning Jim gone mapan ana ing Wonomarta kepareng paduka paring dawuh kados mekaten mugi kepareng Mbah Barana dhateng ingkang abdipun Anggara Parna Citrasena wonten timbalan ngemban dawuh timbalan ing Iwang Pikulun Jatimurti lamun negara Indraprasta ya Wonomarta wis titiwanci kababar kamanungsan tegesipun kados pundi ana titahing Bathara ingkang bakal nampa kanugrahan gedhe kang aran negara Indraprasta wonten ingkang tinuding dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah tanana liya kejawa amung wayah ulun para Pandhawa ya pancen mengkono nembe sakmenika kula mangertosi ingkang winastan para Pandhawa dene apa ta wigatine dinjeng kita ulun piji Anggara Parna dina samengko wis titiwanci negara Indraprasta kababar kamanungsan wonten ingkang kudu nampa kanugrahan ya kuwi mung para Pandhawa gandeng kita ku minangka bangsaning Jim mongko kami tuwaning bangsaning Jim nalika semana kita ulun paringi pusaka pengapesaning bangsaning Jim siji Lisah Pranawa loro Wati-Watu Timpuru angka 3 Oyot Bayura katelune minangka dadi pengapesaning bangsaning Jim katelu pusaka mau tumuli paringna marang para Pandhawa kados pundi anggen kula saged mangertosi para Pandhawa jernaminipun Pandhawa kemawon kula nembe mireng sakmenika
titikane kita leledang ana ing sandhuwuring Wonomarta. Lamun kita weruh satriya ingkang kadherekake perpat Panakawan catur cacahe ingkang ragane sarwa kuciwa ya kuwi ingkang winastan panengahing Pandhawa pusaka paringna marang Wayah Ulun kang aran Raden Permadi iku ingkang sayem wujuding pusaka pengapesaning bangsaning Jim mekaten. Sawise kita maringi pusaka telu Blabarana mungguh sejatine Wonomarta lan critakna mungguh sejatine negara Indraprastha dene Pandhawa kewajiban nampa kanugrahan ingkang kaya mengkono sabab Pustinuku kanthi laku prihatin wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung wiwit Pandhawa jabang nganti claprang wis dilakoni kanthi laku tapa brata mula sak traju sak bobot yen to Pandhawa nampa kanugrahan saka Sang Hyang Jagat Jatimurti wujuding negara Indraprastha Jimanggara Warna wonten ing karembit dinten menapa kula kalilanan ngupaya wonten pundi dunungipun para Pandhawa utaminipun ingkang nami Raden Permadi ingkang titikanipun kadherekaken perpat Panakawan catur sesuk ngenteni apa dina iki uga kita budhal sabab yen to nganti suruping surya mengko Indraprastha mboya kababar tegese ulun bakal nampa Pak dukaning Iwang Pikulun Jatimurti lho nggih menawi kula mekaten kula nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik wondene ingkang bakal mrenahake bangsaning Jim ulun pribadi ingkang bakal mrepeki kelawan Yudhistira sak kadang-kadang ana ing negara Indraprastha lho nggih ngestakaken dawuh padu iki ora pangling Jim dam darat inggih Gusti Pati melayu-melayu sifat kuping sajak kaya kami gilan neneng apa mugi andadosna ing kawuningan Gusti Pati nalika semanten kula jagi wonten tapel wates negari ing Indraprastha inggih Wonomarta mboten ngertosangkan paranipun wonten satunggiling makhluk ingkang wujud jalma menungso piyayinipun gagah pideksa budhek wok simbar jojo teka wantun ngrisak pepasrening Wonomarta inggih Indraprastha tata lair ngrubuhaken wreksa ingkang ageng dukiri sela ingkang ageng nanging batos menika menawi dipun priksani mawi tata batin piyambakipun ngrisak pepasrening Wonomarta wujud candhi tuwin beteng pepasrening praja Indraprastha dipun risak dening titah menika lho ana menungsa soroh nyawa teka wani ngrusak marang pepasrening negara ing Indraprastha ya ing Wonomarta yen nganti kadenangan dening Ratu Gusti Mulya sesembane awake dhewe sinuwun Prabu Yudhistira apa ora awake dhewe bakal nampa pidana ingkang abot lajeng kepareng paduka aja ingkang melu-melu tak prepekane kaya ngapa menungsane sing nyosoro nyawa pengen meruput tinju ndek aja kebangetan nggonmu ngumbar marang pepinginan Raden Mandeka wah ana wujudan yen tak matke katon ilang nah yen tak kedhepke katon cetha iki wujude ngopo kowe iso weruh wutuh karo aku bangsaning Jim kowe bangsaning Jim ya jenengmu sapa aku sapu jagat pangkatku patih negaramu ngendi ya iki negaraku kene wujuding alas bebondotan teko kowe ngaku iki wujuding negara panjen yang ditonton nganggo tata gelar lair kene wujuding alas nanging batin kene wujuding negara ya iki wujud negara Kajiman ingkang winastan negara ing Indraprastha Raden kowe ngrusak pepasrening praja ing Indraprastha kowe ngrubuhake wit-wit gedhe ndukuri watu sing gedhe tata lair sing mbok rubuhke pancen wit gedhe nanging batin kowe ngrusak pepasrening praja ing Indraprastha sing tak rubuhke wujud wit sing tak dukiri wujud watu perkara wong liya ngandhakake pepasrening praja mangsa baranga iki negara bangsaning Jim aku menungso kowe Jim derajate dhuwur menungso tinimbangane Jim
malah kowe matura karo ratu Gustimu kowe minggato sawadya balamu papan kene arep tak nggo mukti karo dulur-dulurku papan kene arep tak babati arep tak gawe sewijining papan kinarya mukti dulur-dulurku kabeh wah sumuk nyawamu keparat kowe bakal nyingkirake para bangsaning jin apa kira-kira wis serep nyawamu ora ana jamak lumrahe menungso kalah karo bangsaning jin nadyan dumadining beda nanging antaraning jin lan menungso derajate dhuwur menungso aku dumadi saka bumi kowe dumadi saka geni baliya marang papan asal mula buka makrek janggal lagi iki aku ngerti ene menungso kulite kandel tak cokot siungku ora tedas tibani tangan ora dirasakake wah banjen digdaya sekti kalintang jayaning perang nanging apa mung tekan semene kekuwataning patih sapu jagat kowe kena daya kemandenku tampang sutra jala kencana iso glawat meguru karo kowe 20 taun ora ayo sambato kena daya kemandenku tampang sutra jala kencana kowe ora iso glawat kaya kepulet pedhut peteng kowe saya kepingin nuwal saya kenceng gone mulut pedhut peteng suwe-suwe kowe ora iso hambata kowe Raden wah Permati kowe aja ado-ado saka aku Puntadewa kakangku wah awakku ora iso diobahke saben budidaya obah wah saya kenceng kaya ana sing naleni karo awakku Permati wah Puntadewa aku kula ing atase Kakang Mas Bratasena kuwi pengawak go ngaluhur nanging lha kok Permadi kaya kelangan lacak mlebu tengahing alas Wanamarta alase pancen terlalu luas dadi nyuwun pangapunten mesti mriko menggok ngulon sampean mboten ngerti lereting ora ana wong to tak kepruk bata ora ana wong kok reting ana garing kowe ngerti ora ndaramu nendi Ndara Bratasena arahe le babat mau waduh ayo ora ngematke wedi ayo wah Permati Puntadewa aja adoh-adoh karo aku Permati Puntadewa aku ra iso nglawat Kakang Semar wonten dawuh ana swara pripun ana swara cobi kae ngono tangan wah macan ampun mriko nolo garing wonten dawuh kowe sing isih rada enom kupingmu mbok menawa isih cetha ha sampean dawuh ya karo tuwekan arah ngono mundur wah Permati Puntadewa aku mati nang tengah ngalas swara panala garing senso napa nggih paling Ndara Bratasena teng raka nyilih senso kesel terus le negor ngangge senso Petro nun rene kupingmu sing rada apik minggat ya rungokno Petro sekegrika Ndara ora unine piye matur ngono sik tak goleki sing areng guyu sapa iki sing areng guyu ayo cengelmu kowe ora ganggu iki lagi ngrungokke swara tatut-tatut
Kok kan jambu mete. Permati. Aku tulungono. Puntadewa. Aku tulungono. Mboten nonton niku. Minggat, urung dikon, Gong, urung dikon. Mesti aku terakhir kok. Oh iya. Minggat. Nek ora aku wis ora. Wah, Permati. Puntadewa. Aku tulungono. Oh, goleki Sarmati. Oh, Sarmati. Iki kurang dawa. Ngoten niku. Sampeyan ra jiji napa kena ibu kula? Lambe kok dobok-obok. Kowe iki wong sing ngeyel dhewe ning nek ora ana kowe rasane cemplang. Betul. Rungokno, rada cedhak kono. Wah. Permati. Puntadewa aku ora iso ambegan. Terus? Dilokno kae kok ora bali-bali kok. Ngandel ora. Ngapae? Kowe iki ngrungokke swara kok micak tetengok nang isor wit. Silir, silir. Sudah krungu ora? Urung. Aku iki micak wae ora turu kok dipeng-pengke. Wah, Permati. Permati aku tulungono Puntadewa. Aduh, ketiwasan Raden. Ono apa Bagong? Sik kula balenane. Ae rame ngentek-entekke wektu ae nek ora. Truk. Kene aku dipunji. Ngopo dipunji? Men suarane cetha. Ya. Ayo oke sik. Yo. Oh. Wah, botenan kowe, Gong. Heeh. Wis dirungokke. Wah, Permati. Permati. Kowe ya ora kurang ajar ngono iki. Dipunji kakane kok ngentut iki lho. Ketrucut e lah. Ha gulumu kecilikan lah ku begagah ki kaya kurang ngombo. Wis krungu ra kok. Waduh. Ndara Bratasena suarane terus. Sajake matur Ndara Permati. Ayo yo. Tawaldata wela-wela. Menawi ingkang sambat-sambat menika mboten tanes kejawi namung ingkang raka. Kakang Mas. Nggih Kakang Mas. Sing Kakang Mas aku wae. Kowe ora usah nembut Kakang. Kakang Mas Bratasena. Kakang Mas kena ngapa? Mboten ngerti kok. Waduh, Permati. Puntadewa aku tulungono, aku ora iso ambegan. Ngoten niku asmane kumat saja. Sapa sing kena asman? Ndara Bratasena. Ndara Bratasena iki bendaramu kuwi sehat wal afiat. Kok ngunekke kena asman? Nek mboten kena napa-napa mesti katriwandan teng jero ngalas. Ndara Bratasena nek ora ditulungi ngrekoso reng. Ayo do mangkat. Wah, iki nek ora marani Ndara Bratasena. Iso entek-entekan iki ora. Alhamdulillah. Iso gawe senenging dulur-dulurku. Tak terima-terimake ora masalah. Iya. Titekno. Wis suwe aku nginceng ngantil jase Bagong. Aku ya iya. Bola-bali nek nyeluk bapakne marmir. Lara atiku, aku seneng yo. Bagong iki nek bojoku memen iki le ngindik. Terus-terusan. Asline aku ora trima guajul sirahe. Puas. Aku ya puas. Wis ben. Dak kaya ngono ta. Tak indik saka dhuwur. Aku wis ngerti le do ngrasani aku. Kok do
tekan ati lek do dendam karo aku. Oke, ra masalah. Ora tak paeka tuman wae. Tutupi dong jadi. Buka sik. Temah. Tutupi dong jadi kayak pur-puri lemah mesti ora weruh. Apamu kapan? Puas rasane ngati. Wah, canong ya. Ora nganu ngene iki ora. Mudar kowe. Ayo sumbar kowe. Bagong kurang ajar. Iki piye iki? Iki nggo gudeg lah setan. Aku dunggahke. Sone ora kurang ajar. Iso. Yo awas, mancat. Yo. Minggir mancat pinggir. Yo. Aduh. Wah, kenaing dhewe aku. Ayo, mangkat yo. Sing gawe jugangan sapa? Aku. Kok kowe gawe jugangan nganu ngapusi bapakne? Aku ngopo gajul aku? Loh, aku ora sengaja. Ora sengaja apa? Niru ndara kok. Kowe ngomong asline gajul aku kok. Weh. Ayo. Ah, semar kecemplung dhewe aku. Ayo gek nuntuti Ndara Janaka. Ayo Semar iki sok senengane ngejak-gojek. Ambote iki? Kok iki? Mer. Cah. Aku penyakitan po ya. Ora krasa kok dadi metu dhewe. Dar kowe to kok. Tak apusi nang jugangan kae to. Oh, kowe gawe jugangan kok. Heeh. Endi kae ngono? Wo, lah ngisore tok wong nang eman karang aku sok ora susah kok. Weh, gak. Setan ora. Untung aku dhuwur. Waduh, lah tak wisuh iki. Reng tak andani reng, aku tidak pengen tahu. Apa lho reng, ora pengen ngerti aku, pokoke ora pengen ngerti. Joting penggalih Raden, kula ingin merpeki dhateng jengandika Raden. Ana sawijining Brahmana yaksa ingkang merpeki kelawan laku ning Permadi. Nggih, dipun tepangaken kula menika Brahmana saking pertapan sumur gumuling dene kula menika bangsanipun jip namung kula madhep pandhita wonten ingkang sudi mestani dhateng kula pun Anggara Parna inggih Citrasena. Anggara Parna ya Citrasena inggih wigatine apa nyuwun pangapunten menapa panjenengan ingkang nami Raden Permadi? Iya, pancen bener mengkono. Wah, nae ngaten boten klentu anggen kula merpeki dhateng panjenengan. Wonten menapa pindah rada kono Anggara Parna? Kae dong apa to kae? Adus. Adus. Wis apa? Ndara Permadi nganti ngono. Terus Pak cemplungke kali lho. Petra aja kurang ajar. Aku ki ra ngopo-ngopo. Wis. Yuk mandi yuk. Ayo. Ayo mandi. Mengko tak kosoki wis. Ayo. Iki edan. Karo wong tuwa nggo dolanan. Mambu lho mer asli aku aja dedak-dedak kowe. Gilani tenan.
sing ketepol kaya ngono kok ora gelem adus. Jos. Iki nek ra ganti jarek. Irunge do buntet. Aku mambu bakmi goreng. Liyane do mambu apa? Raden, ana dawuh apa menemban? Menapa paduka ingkang nami Raden Permadi lan peranganipun para Pandhawa? Ya pancen mengkono. Lah ngaten boten sisih panggen kula mrepeki dhateng Jengandika. Kula dipun utus Sang Hyang Bathara Indra nyaosaken keringkianipun bangsaning jin. Pusaka 3 wujudipun watu timburu, oyot bayura lan lisah pranawa. Menapa to sababipun dene Jengandika kaparingan kanugrahan amargi ingkang raka nedeng babat Wonomarta lan mugi andadosna ing kawuningan. Papan menika sanes wujuding wana nanging negari kajiman. Wondene dawing Wangpi Kulon Bathara Indra Pandhawa ingkang kedah nampi kanugrahan negari Indraprastha ingkang badhe kababar kamanungsan. Mila kula aturi sumusul ingkang ngraka menawi perlu sedaya Pandhawa gangsal jangkep nasak telenging Wonomarta. Langkung gampil anggenipun badhe ambabar negari Indraprastha saged kamanungsan saengga saged dados sarana muktenipun para Pandhawa. Watu timburu wujudipun lisah pranawa lan oyot bayura. Watu timburu menika menawi dipun sawataken bangsaning jin saged lebur tumpur tanpa dadi. Oyot bayura menawi dipun sabetaken bangsaning jin saged lumpuh boten gadhahi kekiyatan. Wondene lisah pranawa menawi dipun usapaken wonten ing netra saged nyumurupi sedaya bangsaning jin Raden. Yen to pancen kaya mengkono penemban tak tampa. Sepisan malih kula nyuwun Pandhawa jangkep gangsal kedah ngrencangi Raden Bratasena anggenipun babat Wonomarta supados enggal gampil ngasoraken bangsaning jin. Yen to pancen mengkono aku nedha nrimo banget penemban. Apa ingkang wis mbok ngendikake bakal ndak lakoni. Nggih, kula ingkang badhe ngawat-awati. Ayu ingkang banter. Kakang Mas Puntadewa ingkang mapan ana ing pepungkuran gendongen tindak mrene klebu adiku Pinten Tangsen. Gendongen tindak mrene Petro. Saniki iya. Sebabe ana wigati ingkang bakal ndaturake Kakang Mas. Oh nggih. Ngestaken dawuh. Nyuwun pamit dinten sak mangke bidal. Iya, Petro kono kawan. Rikak ngawon nggih, Ndara. Tur Ndara Puntadewa sewu Pati Agung Mangasami. Iya ya Petro ana apa? Ngaten lho Petro. Swanten sampun Ndara Puntadewa menika dipun dawuh dening Ndara Permadi ing nalika semanten pinanggih kaliyan jim naminipun Anggara Parna. Iya saban. Lah, ngaten kok. Tumunten dinten samangke Ndara Puntadewa menika dipun dawuh supados enggal dipun gelak lampahipun tindak wonten lebeting Wonomarta. Lan kula dipun utus Ndara Puntadewa supados anggendong Ndara Permadi. Yo, kuwalik. Ora diutus Ndara Permadi gendong Ndara Puntadewa. Ralat. Kula dipun utus Ndara Permadi gendong Ndara Puntadewa. Aku arep gendong nggih. Lah adikku loro menika dados kewajibanipun Bagong. Napa? Aku ki mengetotke. Kowe abdine sapa? Abdine Pandhawa. Ndara gendong Ndara Pinten Tangsen ora gelem ki. Potong bayarmu ye. Ya ora ngono. Tindake. Ora kuat loro. Mboko siji. Lek bolak-balik. Wis pokoke Ndara Puntadewa tak gendong, kowe gendong Ndara Pinten Tangsen. Ora tekan kono, gecek sirahmu. Monggo. Iya Petro Permadi menyang endi? Teng mriko. Pundi to? Lah iki. Oh. Dirangkul kok ora kena. Pun? Iya kok. Kendel, ora usah obah-obah. Niki 120 km/jam. Ora nang sirah. Wis gek mlayu Bagong nggih, Mun santai mawon karang ya sing jeneng orang iki ora. Ya. Waduh.
Alon-alon mawon. Mengko ketinggalan Kakang Mas, ketinggalan mboten napa-napa. Aku wegah kowe nek kongkonan Petro. Petro nduk kapake Kakang Mas. Kula jak banter niku nuwun sewu tutuke keder. Bareng kula alon ki kepleh-kepleh napa nggih? Kepleh-kepleh ndasmu. Karo bendoro kok ngepleh-ngeplehke. Adiku ndi? Bagong. Mandap. Ah. Terus mundur. Oh iya. Aku wis nang kene. Mundur iki selabot. Iya iya. Endi, Gong? Semaput. Semaput kok omong. Aku tahu wis semaput ngomong. Aku harus semaput. Wis biur. Semblung kali ya Kang Edan. Kakang Mas, opo Yai? Dawing Jimanggara Parna kinen bidal. Sedaya Pandhawa jangkep wonten ing Monomarta. Yen to pancen mengko ayo Yai digelak lakune monggo. Apa, Ndara? Aku dhewe ora ngerti. Lho niku Keng Rokok kangen apa, Ndara? Apa Petruk? Keng Rokok. Petruk iki pancen nek njaluk apa-apa kok bahasane wangun. Wah, Petro, Nun, awakku kena kaya ngene iki nek dienggo glawat. Aku pengen budidaya metu saya kenceng. kenapa ya, Gong? Ora ngerti aku. Gus, Apa, Petro? pengandikaning Begawan Anggara Parna dibuktekke. Buktine sranane apa? Lho, oyot Bayura digunakake, sabet oyot Bayura. Iya, Panakawan.